bosen menehi ngerti maring dulurku kabeh sing pada manut ya aring protokol kesehatan neratna pola urip 5M. Siji, pada nganggo masker. Bapak-bapak, ibu-ibu, kakine, ninine, lilike, pakdene, dulurku kabeh nang ngendi bae nggone, nang jero ruangan utawa nang jaba tetep nganggo masker. Maskere wajib dienggo. Sing keloro, wisuh tangane alias wijik nganggo sabun banyune sing resik ya. Terus nganggo hand sanitizer seuwise utawa sedurunge pada aktivitas. Sing ketelu, jaga jarak, aja tempet-tempetan. Sing kira-kira siji utawa 2 meter alias kira-kira ya sedepalah. Men ora kena ketularan virus 19. Sing kebapak, aja pada kerumunan, aja pada rubung-rubung. Nek weruh anak kerumunan ya aja merek-merek. Men ora kena tular virus COVID-19. Sing kelima, tetep nang omah bae. Aja pada lunga-lunga,